Sikrabala kang tumingal perang tanpa samya medali leret adit wileting kata danyuwengkong manguncang di benjang sang adi micil Ladinya ngedali wus terus tos ora wilaga kaya buta singa wrekil wit ladalah kiblat kang sumebar kabar kang sumebar ana kiblat 4 5 pancer kekuatan sing manggon ana negara Wirata wis ora ana ya kuwi Raden Kincaka Raden Rupakinca kang sarta Rajamala dina iki Nalendra ing negara Trigarta Prabu Susarma ya aku Prabu Susarman kang duweni rasa gelo lawan Ratu Wirata Prabu Matswapati nggonku nglamar Putri Wirata duk semono ditampik mentah-mentah lawan Matswapati durung marep-marasane atiku yen durung kelakon boyong sekaring kedaton negara Wirata mumpung ing ripalungguhan iki negara Wirata wis ora duweni kekuatan wektu dina iki bakal tak gunake kanthi bener becik aku bakal sowan ana negara Ngastina pamrih supaya manunggal dadi sak kekuatan kelawan Praja Trigarta Wirata dirampit rong negara rarubuh aja teluk Susarma
menika kantining tumuwuh salami mong awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supardine resang saya ya iku pangreksane urip ya jagat ya dewa ya bathara tak waspadakake iki kaya tekane adiku saka negara Trigarta Prabu Susarma padha becik sak tekamu yayi nggih awit pangestu paduka Koko Prabu Duryudana niskala lampah kula mboten nyandung halangan setunggal menapa kabareng kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Koko Prabu Duryudana iya banget panarimaku karya bombong jroning mikir Maragagi praptamu katon sumengko pengawak bodro sigra kang mau kita kang amengku gatya napa Sarma nggih sak menika wonten kabar ingkang nyengsemaken batos Koko Prabu ingkang magepokan kalian negari Wirata ing palenggan samangke sampun kelangan kekuatan Wirata sampun koncatan kadigdayan ibarate macan kang tanpa siung gajah tanpa trale ula kang tanpa wisa awit kekuatan negari Wirata sampun ludes keles Raden Patih Kincaka rupa kinca dalah Raden Rajamala sampun dumugining pralaya mangkono Yayi Susarma nggih lah banjur karepmu ngaten ratu menika sinebat Gung Binetara menika ratu ingkang jembar jajahane menapa paduka Koko Prabu Duryudana mboten kepengin ngelar jajahan jalaran sampun dipun sekseni jagat saisine negara adikuwasa wonten ing jagat menika namung kalih setunggal negara Ngastina angka kalih negara Wirata yen to paduka Koko Prabu kepengin Ngastina saya menjela Ngastina tambah kondang tambah kuncara kedahipun paduka Koko Prabu saged nelukaken negara Wirata mumpung negara Wirata mboten anggadhahi kekiyatan mangke kekuatan saking negara kula negara Trigarta saged manunggal dados sawiji kalian kekuatan barisan Ngastina mangke Wirata dirampit dados kalih saking ajeng barisan Trigarta saking wingking barisan negara Ngastina mangke mboten nganti suruping srengenge Wirata saged rata kelawan bumi bumi gunjing langit kelap-kelap katon blere gincanging halus orisang meweh kehanturung sabarang katuru ukir moyak mahayik trontong pepadang tumrap Duryudana negara sing kuat aja nganti loro ning siji ya kuwi Ngastina saka ego prati kele Yayi Susarma Wirata kudu dibedah nggih pun paman Sengguni nggih setuju nggih kados pundi paman loro gawe menyelam sambil minum air tembungipun mentereng ngaten sepisan ngelar jajahan ingkang angka kalih goleki buron laron ya kuwi ora ana liya kejaba mung para Pandhawa
nek diitung para Pandhawa kalah main dadu biyen 12 taun mapan ana ing alas Kamiyaka menika sampun rampung sampun kelar ning setunggal taun para Pandhawa kedah umpetan ana salah sawijine negara yen Pandhawa durung nganti setahun umpetan ana sawijining negara kok konangan meneh tegese Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh jroning 13 taun ngaten paman lakar kasinggihan sinuwun piye Susarman menawi Wirata sampun kabedah kula mboten badhe nyuwun bondo sepeser pun nanging ingkang kula suwun namung setunggal inggih menika putri boyongan putrinipun Prabu Mangsahpati niki menika Dewi Utari iya Susarmo yen pancen ngono sepakat nggih menawi makaten mugi-mugi ancas kula lan jengandika Koko Prabu Duryudana saged kasembatan badhe kula bidhalaken wadyabala kula saking negari Trigarta manunggah kekuatan kelawan barisan Ngastina iya yen pancen kaya mangkono muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Mahasih durung nganti surup surya muga-muga negara Wirata iki mengko bakal rata kelawan bumi umrekang bala lumares budaleng prawadya kusma warna usanane saking prawadya obrebusana nira swarane rame kumuro
Masuk, ya, ya. Bye.
Agrabala kang tumingal Hajampa samya medali Lera tatit wileting kata Danyuang gong manguncang niti benjang sang ati micil Aladinya ngebali wus Anakku Seta Buminjaya kula wonten dawuh duh Rama Dewaji lonjong mimis sing dadi playumu melar mingkus sing dadi ambekanmu napa aduh ngaturaken ketiwasan Rama Dewaji babar pisan boten duga mono yen to sak mangke negara Wirata kedatengan mengsah Wirata ketekan mungsuh lakar kados mekaten saka ngendi saking negari Trigarta musuh negara Wirata nuringgih menika saking negari Trigarta ingkang dipun pimpin kalian Prabu Susarma nuringgih Prabu Susarman lho Susarma lakar kasinggihan duh Kanjeng Rama sajake Susarma duwe rasa lara ati marang panjenenganing ingsun amarga tak tolak sing dadi panglamare nalika mbiyen ngepenginake anakku si Utari supaya dadi bojone si Susarma kok wani gebak peperangan marang negara Wirata ya maragake saiki kirapna Wadyabala saka negara Wirata dudu sapa-sapa senopatine aku dhewe kang bakal nandingi kridane Susarman Ratu Negara Trigarta mula dina iki yen nganti Prabu Matswapati ora iso nugel ndase Susarma aja celuk Ratu Negara Wirata leng-lenging griya mangu-mangu mangun kanduhan rimang lir-lena tanpa kanen yen tan tulusa
dongeng enthik-enthik si panunggul patenono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasa Masmiber panonku pating kalebur durung swanggonku lumaku saka negara Ngastina kepabak ana pawongan kang ngendhek marang lakuku sapa kang dadi kekasihmu Gus warangka dalem negara Wirata Patih Nirbita kang dadi kekasihku Nirbita pancen dikaya ngono ana barisan segelar sepapan tomba nyerangap kowe jatyangaran payunge megar kaya jamur barat sapa sing dadi cecunduk ing laku temenggung pangkatku kekesih Ratu Gustiku Prabu Susarma ya Prabu Susarman aranku tumenggung Tameng Yudha pancen bener semedya lakumu arep menyang ngendi pendirangan mripatmu kaya bajingan kelangan lacak nyimpang ngewo utawa nengen semedya lakumu goleki Ratu Wirata Prabu Matsuwapati yen wis ketemu rasa dadak kesuwen nyembah delamalak babate gulune apa dosa kang sarta kesalahane Ratu Gustiku Prabu Mangsapati dosane digendong lupute dindet mbiyen wani nolak sing dadi panglamare Ratu Gustiku Ratu Trigarta Prabu Susarma arep dimulyake lah kok wegah derajat apa Masopati mula yen kowe isih kepengin ngeman nyawamu yen kowe isih kepengin nyawang sorot ing rembulan yen kowe isih kepengin ngemut legining gula rasa melu-melu celeng boloten kebolatan Masopati kon maju kowe mundur ora sanggoleki sing ora ana iki Patih Nirbita sing bakal ngayomi Ratu Gustine Patih Nirbita kang bakal nglindungi apa sing dadi kawibawane Ratu Gustine edan-edan wali karaku entek wedine karo wanine bagus gedhemu cilik dur mundhek kupat kapilo buntut kewula tapai manuk berancangan cengkang kandeling kulitmu Gus cengkang kandeling kulitmu Gus sumenggleng sodanmu yen pancen wis satriya sekti tanpa aji teguh tanpa megara teken aji coba mantumpang sutepya datam sati kamu jo takon dosa weh oi
Aswe. Wet ah aya. Otlo ha e os a wa e o a e o hi mas hot a was tandak kowe lho meluntir iki weh wow oh Semenyan musuhmu aku ayo cobanen edan oh hit ras centoske hey ras oh ha ayo aya oh soy warat sombo yo
rontok balungmu. Pedang le. Ya. Hi, las. Oh, ha. Oh, weh, wes, ah, wah. Ho, ha. Hot. Ah, waya. Sontan endong den palangit datang gegre Digdaya barang mati tak wujuti setyaku jroning ati yen mati beliwang aku amit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki Sun prawira Hi. Ayo sapa sing manuh wani diadaki Ratu Trikarta Prabu Susarma. Aku sing dadi musuhmu. Sapa kowe? Sita Buminjaya. Ya. Kowe anak Wirata, anake Matswapati. Ya, ayo ketokno kaprawiran lan kadigdayanmu. Soroh nyawa kowe yang sateleh. Ah. Woi.
Ilya. Mutiar. Mawut kang katrajang ing dahana madya sangkep keprabon prangkang obro marakata ing anakku Seta Buminjaya kepiye kabul kawusanane bareng jeneng sira Seta magut ing payudan sarimbit kelawan prajurit negara Wirata. Piye Seta? Piye kabare palagan? Waduh, Kanjeng Rama Dewaji munjuk atur. Kula sampun ngetingalaken kaprawiran kang sarta kasekten kula. Sedaya barisan saking Wirata ugi sampun ngetingalaken kasantosaning diri. Nanging duh Kanjeng Rama sesarengan kalian barisan Trigarta ingkang sampun kaseser Prabu Susarma ingkang magut wonten ing Rananggana. Tinemunipun Prabu Susarma anggadhahi kasekten ingkang linangkung ketitik. Kula kang putra pun Seta Buminjaya mboten kuwagang anandingi kasektenipun Ratu Trigarta ingkang ajejuluk Prabu Susarma. Barisan negari Wirata ugi sami mendelong boten wonten ingkang unggul mungsuh tanding kalian Prabu Susarma. Duh Kanjeng Rama kula ingkang sowan.
mlayu gawe kaget ana apa Udara? Waduh, ngaturi ketiwasan Rama Dewaji. Ketiwasan apa neh? Saklebetipun prajurit Wirata mapak barisan saking Trigarta Mboten weruh sangkan paraning bilai negari Wirata wonten ingkang dingkik saking wingking. Inggih menika tanah sanes prajurit saking negari Ngastina ingkang dipun pandegani Senopati Ngastina Karna Basusena. Biangsat iki kelakuane sapa? Rada montap lir kinatap duka yayasine pijojo bang mawi ngowengis. Kumecot matoning latine ndrandit ngundar andir. Iblis laknat, iblis laknat. Iki mesti karti sampeka sing digawe dening Susarma kelawan Duryudana. Kabeh do ngadepi prajurit Trigarta satemah ngguri glutha. Kabeh do fokus ngadepi prajurit Trigarta nganti raruh yen negara Wirata didingkik komburi. Ya kuwi komburi kok barisan saka negara Ngastina. Genah iki mengko wis genah cetha ngeglo kang tanpa warana negara Wirata bakal bedah. Seta lan kowe Udara. Perkara bondo donya Wirata bakal tak ikhlaske. Perkara bedahe Wirata tak lilake. Ning adikmu wedok gawanen lunga. Aja nganti utari kejamah dening mungsuh. Nggih, ngestaken dawuh. Tak adepane Susarma. Umusanya pratangga windu wiyat amun-amun lirku mampang. Amun-amun lirku mampang maletik mancolot kuku sing sewangga ulun. Biajingan renak iwake. Matswapati. Ya. Ratu Kempong Perot jambul wanan mlaku ora jecek yen ora dinuwak nganggo teken. Iki rasakno gedhohamu. Rasakno unduh-unduhamu biyen. Kowe wani nolak sing dadi panglamare Ratu Trigarta Prabu Sarma Prabu Susarman. Kowe mbiyen arep tak mulyake dadi calon maratuwa ning kenang apa panglamarku karo anakmu si Utari malah mbok tolak mentah-mentah. Biajingan we. Ayo, saiki manutno uncupno tanganmu. Uncupno tanganmu Wirata ora nganti saksi garing bawang bakal rata karo bumi. Bumine sapa? Yu ngatemi. Kowe aja blawanan. Kowe aja blawanan. Timbang anakku Utari tak wenehke karo kowe luwung tak pakake kirik raimu. Aji kirik timbang Susarma. Ayo kowe manuta karo Susarma. Mumpung isih ana wektu, mumpung isih ana wanci kang mironggan, pasrahno anakmu wedok, anakmu perawan si Utari tak rumate ora bakal uripe sara ning bakal tak mulyake tanpa nono. Ayo.
Sinukarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati Dalowo kowe tak golek Yayi. Wah, kakangku ana apa? Yayi, negara Wirata saiki kahanane kaya ancik-ancik pucuking ri. Sisip sembire luput katuranggane dina iki negara Wirata bakale bedah. Amarga samengko Prabu Matswapati wis diajar dipala gantang dening Susarma Ratu Negara Trigarta. Mula dina iki tulungana Yodi, kowe sing sekti, kowe sing santosa. Luwarana panandhange Prabu Matswapati iki Yodi. Wah. Jan-jane atiku isih lara karo Matswapati. Ratu sing ora ngerti labuhan. Genah-genah aku wis gelem dadi jagone wong Wirata nalika adon-adon menungso biyen. Tak rewangi kurban jiwa raga ning nyatane sapa aruh karo aku wae ora. Saya-saya ngucapne matur nuwun. Kaya ngono iki biyen Matswapati ngrasakne arep ngrasakne ngunduh wae pakarti. Satempah negara niku jak-jakan karo mungsuh. Yayi, ilang ana rasa srikmu Yodi. Wong kondang iki akeh-akeh yen ketemu wong sing dikenal adate lali. Maradiage tulungana negaramu iki Yodi. Ning nyatane aku dadi jagone Wirata nanging babar blas ora tau diajeni karo Matswapati. Yayi kowe eling Yodi. Aku lan Siadi kari dungkap pirang dina maneh kari sedina iki dedelikan ana negara Wirata. Yen to nganti negara Wirata bedah tegese awake dhewe bakal konangan dening para Kurawa satemah baleni dadi wong buangan 13 taun suwene maneh konangan yo ben baleni hukuman yo ben. Ya ampun, kowe kebangetan Yodi. Kowe mung pikir diri pribadimu, kowe mung mikir individualmu dhewe. Ning babar pisan kowe ora mikir marang sedulur-dulurmu. Salahmu kowe biyen main dadu. Salahmu kowe biyen gelem jak main nutuk. Yen pancen kowe ora gelem maju, lara atiku ngundat-ngundat. Lakon kepungkur ya kuwi. Matswapati ra gelem ngajeni kamong kakus kurban jiwa ragaku kanggo kamulyane wong-wong Wirata ngadepi Raja Mala. Yo, yen pancen Siadi ora gelem maju tak pun kakang wae sing bakal maju. Mati-mati yo yen aku Bilowo. Arep ning ndi kowe? Aku arep maju. Rasah. Sak umur uripmu ora tau perang kok arep maju. Kowe arep gelut model piye? Kowe lagi kuda-kuda wis nguyuh kok. Ora sah maju. Lah nyatane kowe ora gelem maju, kowe ora gelem nulungi Ratu Wirata iki engko